Dan kita mulai start acara bakar-bakar. Halo, hari ini kita syuting Root TV. Gak tahu episode apa yang masih dalam preman series. Erupsi bukan meletus. Propertinya? Sate. Sate sandal. Sandal. Seret. Mari kan bakar wes. Kan Mahfud kan sih yang dikerjain. Ini pun ayo. Kan di favorit. Ono bos. Apa salahnya? Pon berhubung anyar. Exodus. Ono anyar bener saya kira. Gear Company. Lo Exodus sing anyar Vetino. Vetino ya aku pengen tuku iku. Murah lo cuk iki cuk. Murah ketimbang ketimbang Converse yo. Converse kaya ngono sing kasih ngono 780 ndak salah. Iku 500 piro men? Baik. Ya jo. Apa? Mas Agung. Iya. Oh, saya itu. Aku mau lihat rawat tuh. Kasobrang. Ya ndak kawin fotoan kok. Terus coklatnya ndak apa-apa, Pak. Kok mejeng iki. Mari syuting aku nang Gunung Semeru. Apa? Hah? Lapa? Anu, delok. Evakuasi jalan-jalan tuh. Kan seru. Wake tuh. Ya. Cek repot. Pak, ini gue bayar. Pak, oh, kos lo dibayar. Kos lo dibayar. Situ aku. Agak ngenteni hari ini atau aku sih malam. Kan aku bisa kan ya? Klip ini juga meluru. Ketemu blek teko. Nah gengkong ono Mas Jungkling. Kena Mas Jungkling sih. Ini yang apa? Calling Lera roll. Action. Bisa cak bukait but mana sepatu burung mari koni ku kembang nanyar kembang nau cak kong kepingin jadi preman kok bos daerah kepingin cak biyen ospekku ku luwe nemen toko iki moso mlaku ning got tengah wengi cuma legi ketemu di sana kan hah ketemu di sana kan kan gak kuyo kan. Wes. Kalau udan iku. Wapi sepatu niki ya? Kok jadi sepatu kok sing enak. Preman iku ngene ngomong kon. Bos, preman iku. Kon yo bos. Jenjer cak-cak iku. Iya, cak-cak. Kon iku padha cak, bos. Kon iku anu ku. Tak sepatu aku tes. Apa te ngomel? Ya opo iki? Mancing aku. Mancing kok aku mancing awakmu. Lali yo. Durung mlebu lantung ya brene iki ya. Tak mlebu kabeh ndak apa-apa sebut e. Betul. Kabeh baru. Ngono tok ngomong meneng rame tok e. Kamera. Tunggu mung tok. Tol, action. Cak, ini lo. Semari ya. Ojo mencacaan, bos. Wong iki sing magang. Kemeng cak, tahu cak. Sepatu lo durung mari, bot yo. Ketimbang kok bos Bair teko, kene durung siap. Kon gelem melu kelompok kok benda. Gelem cak. Lah iya, lek mari tak cita-citaku cak. Ndang wis kaudan wis. Dadi aku nyeluk bos iki. Nyeluk bos. Lek nyang bos Bair nyeluk big bos. Kok iso big bos? Wis ta lah kakek cangkem kono iku. Mek dilu kok lek nurut lho mek dilu 6 wulan tok
Bos Bahir kate nyekel pasar Krembyang. Sita cak. Niki ini kuasa ono kon dewi, kon ibu anak buah mana? Tidak sita cak bos. Kamu big bos ibu apa ni? Yo bos besar. Cili pun. Buka ya rek kere. Kau mari makan no bos sile. Kau jadi julukan big bos ibu yo duduk toko awak sini cili. Busu busu. Enak kon pijetan lho. Lho, ada anyar, Bos. Cak Bos mau nyaluk pijet. Bos. Bos, Big Bos. Cak Bos, Cak Bos. Jaluk celuk Bos. Kon kok gelem dikon mijeti preman magang ngene. Kayak training, Bos. Engko lek bisa dadi enek ya sampean, Bos. Ngono lho. Aku banjur. Pijet lho pijet. Lah aku durung mari sese-sese, Bos. Sese-sese, Ding. Kok iso? Wek kere-rek, luwe aku iki. Bos. Arek anyar ya apa iki? Aku tepak luwe iki apa enak. Prospek sekirane kene seneng-seneng manis. Ngono lho. Iya. Di duitmu. Kon kan arek anyar, kene. Masa kon. Selamatan kon. Dan gondrom dak duwe duit. Kene. Sik kecak. Wis gak apa-apa wis. Selamatan mangan-mangan iki. Mangan opo iki enake? Mek saya sate, Bos. Coba tak mangan sate wingi ditukono sampean sate bekecote kok, Duh. Mek telung ngiris, Bos. Masuk akal. Ayo wis, kon gelem bakar-bakaran. Tuku areng kon yo. Heh. Tuku ae. Anu dhek omano. Yo karepmu wis. Aku tak golek daging. Ayo timbang tuku areng mending dhewe mawi ki ora. Wis kesuwen selak udan, Bu, joko areng, iya. Aku tuku daging. Aku titik crito, Cak. Tonggoku iki kobongan omahe. Aduh. Wis age wis golek areng, aku tak tuku daging. Areng mane pesta, ngerayakno selamat datang di awakmu. Santeni kene, agian. Kon mare omahmu, teman-teman. Duwe dhewe. Siapa? Apa sih dibakar? Kok gak wega tuku sate matang ini kok, Bos? Oh, ternyata lah. Ya. Ya. Terus mari ngono. Masa aku melu mangan kok, Bos? Lah wis apa jare aku? Oh, berarti gak dhewe mangan kono urusane. Budal lo tuku daging sak oleh. Sampean siapno properti iki. Oh, beres. Siap, Bos. Busu-busu. Busu-busu. Warek-warek kon mari sile. Pat, ya aku keliru kok. Pat, kok dewa tuh. Oh iya. Gimik. Eman. Padak tak kok nyambi endi nyambi bakar-bakar nyambi ya. Iki nyambi. Iki tuh enak. Tak pikir wis mancing iki ya pancing enak gua bakar kuat ini kuno. Mampet. Cedak begini ndak coba kan ta. Yo. Amin ke di mana. Putih ya bu, tu baru baju. Ati keserek, ati merem ya, ati bisan, ati kesel. Aman. Buka ini satu. Jadi apa sih? Dibuka ini. Yang aku sambut takut ini. Ini sandal aja kita sate. Kalah bobon Santoso. Bobon Santoso sembarang kali dimasak. Tapi durung tahu masak sandal. Nyati sandal. Keren ini. Awur iki. Kita pan kene. Aduh, ngedit aku iki rek. Tak tit engko iki engko. Timangane pedot tak dulu. Mesti. Kok iso dari iki? Jun bisa. Lah iya. Yo elek li. Bahkan kita menang. Menang. Jadi bahkan temen lah. Ketok ya. Gak ketok ya. Sampai kan dimana sandal temenan ada. Ya kan. Kan sepertinya kan iki. Sini lucu kan. Sampai nama dimana sandal temenan ada. Gak gitu ya. Aku lagi bahkan ya kita menang. Loh, Mas Agung totalitas kok. Tamu. Lah.
Mari ini mendal-mendal. Mari ini katut. Untung sampai katut nih sandali. Wis ketelep. Ojo rame ae. Telep. Dajek wae ini. Aduh turu iki telep. Telep. Sopo operator iki? Dan kita mulai start acara bakar-bakar. Awal lo tuh. Iki sate kebu. Kebu sik cilik ambek belai soro. Raji mesin lo ndak tebak. Ambek petil. Ambek petil. Iya. Merah. Kol. Kol. Ya anu apa? Terakhir buyu-buyu ya. Kol. Dilut kamu yang kan? Iya. Action. Ae, lek iki sing gedhe pacike untune, Bos. Sing akeh nanasi daro ajuri, Bos. Kenyan sandal ile. Gak sekali, Bos, yo. Ya, goyo mati. Oh iya ta. Ade tambah. Pati kan tujuane Mahfud sik kan iki bicara. Oh iya, yo. Iya. Lah iya kan Mahfud. Lah iya. Itu pati. Nang aku lan ngene daro mempan. Kal. Kayak kan kono ya. JP. Amin baik ya. Nah. Roll. Ana house pack. Action. House pack wajib koyo ngene. Masih dikek nyarong ulang daerah tek, Bos. Kenyang sate sandal iki. Pak. Wis wis to. Jon. Emang ya apa, Mbak? Arek muda, emang muda. Iya. Ngono kan. Iya ngene. Aku ngene. Iya karo ngene. Aja meneng, aja meneng. Iya. Aku kadang lebur iki. Ra action. Kat, terus balik no. Iya saat ini asik kemangan sandal teman. Action. Enak kok. Cek. Wah enak kira. Kok tak luwe kok. Wah enak kicap bos. Wah enak kicap bos. Wah enak kicap bos. Kliru kliru, elak lagi mana? Yap. Aja ngomong luwe sih. Oh, kabut sate. Kabut sate sih, masa dipas pas. Masa pas jadi pas pas no. Model aku luwe loh. Kabut sate ni, elak. Ayo, kamera. Oh, pelan pelan yang ngomongnya. Aja ngomong wis, mosok sampe antuk. Ayo. Roll. Action. Sabar, Bos. Iki tak begitu, Bos. Sate, Bos. Nah. Gue ngejes, kok gak lu ini gede
dan sinau dan sinau. Sate plingsiran. Kok bisa plingsiran? Cip. Aku oleh sih. Cuma kuralan sing pertama. Lewat, lewat, Pak. Iya, tapi. Makan di kampung sampean iku aku Mas Pak tepat tempo itu buat okay. Gak nih tuh. Kapan lagi kamu potong mesin kamu sampean? Sampai kayu tuh. Oh ya, udah kamu pula mau. Kalau saya kasih di kuning saya. Ayo sih aku udah nyabut gawe pasir Gus. Video Gus 10 operator 1 dah siap, ada kabarnya. Pakai semua ini. Operator. Ya iku bego ini kelelap sekolah kayak harapan marinejia aku bungkus bungkus iku tertimbun pasir iku bego ini iku ini curah kebuan bungkus segini ada bungkus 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 Oh, sige na siya, okay.